wis dukap ing wahyaning mangsa kala dumateng kodrat panguwasing Gusti kang murbeng diwaji. Ing nalika semono wonten titah Gusti kang asifat jagung mewah wanita ingkang samedya anepi jejere gesang. Nganti alamat jiwa mesti kedua tempor jaga kedahat pinundi-undi sarta angelipun kang sidoarjo nuwun edi endahe budayanipun. Budaya disebut daya kang tuwuh saking saking manah. Lah to menika warnanira pinanganten kakung kang sampun jengkar saking saksana palereman. Busananira pinanganten kakung pating gumebyar sumratame busananing raja. Lampah nyoleke-leke pindha sardula rupa sak pecak mangu sak pecak kendel. Para kadang saking pinanganten kalih andhakaken adicara liru Sekar Mayang. Lah to menika Sekar Mayang kang sampun rinake dening para pujangga wonten tanah Jawi. Wit agung kepang papat minangka lambang dulur sekawan gangsal pancer. Woh surya loro cacah minangka lambang srengeng lan rembulan. Semian daru kitat godhong negara rumbi bintang lintang minangka kembang koyote bayu. Kapan dening Ibu Pangeran Busana Tataria Citra Wedding pinanganten kalihan adicara ambalang sagak kang dipun walas kalian gantal dening pinanganten putri. Sada utawi gantal punika kadamel saking ujungan cedhak lumah lan kurepe beda rupane nanging yen gilikit padha rasane. Adicara balangan sampun paripurna saajengipun pinanganten putri minangka paring panghormatan dumateng rawuh pinanganten kakung nglampahi adicara jawat asta. Adicara jawat asta sampun paripurna saajengipun kapandhu dening Ibu Pangeran Busana Tataria Citra Wedding. Pinanganten kakung andhakaken adicara midak tigan kapidak dening suku tengen pinanganten kakung pecah putih raga kuning sukma. Salajengipun pinanganten putri abasuh suku tengenipun pinanganten kakung kanthi toya Sekar Setapan. Pecahing tigan minangka lambang babaring wiji. Mugi-mugi pinanganten kekalih punika anggenipun nglampahi bebrayan enggal-enggal pinaringan welasing Gusti kang arupi momongan-momongan ingkang dipun gulawentah sesarengan kanthi kebak tali katresnan jati. Paripurna anggenipun nindakaken adicara midak tigang salajengipun adicara junjung derajat. Nggih menika pinanganten kakung jumenengaken pinanganten putri minangka ngangkat derajating pinanganten putri. Adicara junjung derajat sampun paripurna salajengipun adicara ngunjuk toya wening. Kanjeng Ibu nginumaken toya wening dumateng pinanganten saribit dalah Kanjeng Bapa. Toya wening toya ateges banyu wening ateges wergining Gusti kang Maha Ening. Adicara ngunjuk toya wening menika pinaringan artos bilih. Mugi-mugi pinanganten kalih anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung tansah pikantuk werdining Gusti kang Maha Ening. Adicara ngunjuk toya wening sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangeran Busana Tataria Citra Wedding. Pinanganten kalih nindakaken adicara sinduran sarana slendang suta lan rekta aban lan putih. Kanjeng Rama mapan wonten ngajenging lagu. Kanjeng Rama mapan wonten ngajenging lagu ing ngarsa Suntulada. Dene pinanganten saribet mapan wonten tenging lagu ing madya nganggo ngarsa. Dene punapa Kanjeng Ibu mapan wonten petiting lagu Tut Uri Handayani. Kanjeng Rama alun-alun anggenipun boyong pinanganten kekalih pinuju ing gampar palenggahan minangka pratandha bilih Kanjeng Rama tansah paring tuladha mring putra kalih anggenipun nglampahi madyaning bebrayan agung menika kedah ati-ati lan waspada supados tansah pikantuk nugraning Gusti kang Maha Agung.
Dene Kanjeng Ibu mapan wonten ing lagu minangka pratandha dene Kanjeng Ibu nderek anyang nguyung kanthi donga-donga anteping kalbu rinten kelawan dalu. Kanjeng Rama Bapa Didi Purwanto dalah Ibu Kurniawati sampun dumugi ing dampar pelenggahan salajengipun kapandu dening Ibu Pangrabusana Tata Rias Citra Wedik pinanten kalih nganitaken adicara timbang pakon. Adicara timbang pakon menika pinanganten kakung lenggah wonten suku tengenipun Kanjeng Rama dalah pinanganten putri lenggah wonten suku kirimipun Kanjeng Rama. Nggih menika pinaringan artos bilih wiwit wekdal punika Kanjeng Rama boten badhe ambita-ambitaaken antawising putra mantu dalah putra kandhung piyambak. Senasa nak Mas Bagus Triko Juniko menika yoga mantu insyaallah boten badhe dianggep yoga mantu, insyaallah badhe dianggep kadosa putra kandhung piyambak. Adicara timbang pakon sampun paripurna salajengipun kapandhu dening Ibu Pangrabusana Tata Rias Citra Wedik Salon pinanti kalih nindakaken adicara salajengipun nggih menika adicara tanem jeruk. Nggih menika Kanjeng Rama nglenggahaken pinanganten kalih ing dampar kencana minangka pratandha bilih Kanjeng Rama wiwit wekdal punika